setor masak kok ade mau ning dhisik ning ngarep kok dadi ning mburi ya. Lho piye to? Hebat awake dhewe. Yo ngalah dadi ade mau lakune kilat yo. Ketoke awake dhewe bung-bung dhisik ngene mangkat karo dhewe. Lah mangkat karo dhewe. Mulihe, mulihe karo dhewe. Lah iki yo salah siji hiburan ning nggon sekaten. Pur kinci. Kereta api etak tok men, etak tok men kereta api. Dahulu kala sampai sekarang itu gak pernah hilang dan terus termodifikasi. Demen ije urunge niki ya. Biasane ngene iki nek tipine ngono kae nek gendangdut barang ngono iki saiki. Oh, demen urunge nek. Biyen jaman iki Mbak-mbak dhewe mung sepur biasa ya mung kreto-kreto digandeng-gandeng ngono kuwi. Biyen me nganggo jaran sian jare. Oh, lho mosok enek. Mosok enek swara lan enek rupane ning ndi ya? Paling sopire. Oh, sopire ya ngomongne ning ning. Ya pun diskecake Pak sopir. Ora apa-apa Pak, sate mohon. Eh, sopir opo? Itu kok karo manis sih kita lho. Ojo makan. Nyau to. Nyau. Mau ya bayar. Yo tenang ora. Penak men to. Ya bener-bener keren. Eh bisa yo bisa aja dipangku to Mas. Kita karo manis tenan. Heeh. Carane yo ya to Riga. Aku mau wis tak lamis-lamis ki tak ambil iku lho. Tetep ra oleh. Masuk telung yuto. Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu Minggu libur. Sabtu Rohawan. Yeah.